Kon apa? Nggih. 2.000 karo 2.000, 4.000, 5.000 kok. Ayo gunakan. Tomatnya kelas sudah Mbak. Kelatan. Tomatnya sih. 5.000 seberapa tuh? Sijinya 2.000. Iki lho 2.000 dah. 111. Papat dah isinya. Mana sayang? Dalam 10.000. Kok milihnya ana sing hijau, ana sing abang. Seleranya dhewe-dhewe. Kangkung 2.000. 1.000 iku. Apa? Hah? 5.000. Jagung 5.000, tempe Mbak ada ya? 5.000 telulah. Pete ndak ada. 3.000. Mbak. Ora usah mentah ngono ya enak diulang. Tahu nyoba ra? 5 karo 5 10. Orang bagus. Kok kabeh? Nggih. Rp10.000. Sayang. Yes, Bu. Nggih. Enggak, Bu. Nggih. Ayo pare pahit lho, pare pahit. Mbak, itu paringi oncom. Onconge pira, Wo? Oncomnya 3.000. Ayo tempe. Jagung manis. Ya, itu Ayam kecil-kecil. sami. Tapi ini telas. Ayam kecil-kecil, mah. Ya, Mbak, ini Mbak. Bikin jasuke ya, Dik, nanti ya. 5 karo telur. Iya, sayang. 11.000 dah. Mbak, karena aku jamurnya wis dikasih. Toro aku lagi jagung ngono, lagi putran ngono. Kemangi 1.000. Jagung manis. Kelas Bu sawine. Paringi napa nggih? Kali lebi. Nggih. Mbak, Nggih, Dak. ayo let's go. Pinten kowe? 2.000. Apa ada, Bu? Ya. Kok ngemek kemangi Dak tak ibu. Peser tempe. 5 karo loro 7, tak ibu meneh. 7. 7.000. Susuk 3.000. 3.000. Era, Bu? Lanang, tuku bobok ngono gombah celor, ambek celor ya, Mbak. Iki mau wong lanang mau ngidul iki nek. Wong lanang dhewe kok, Mbak. Tuku bobok wong lanang nanti kowe ngono. Wong lanang ku ben rata gede, Pak. Pak Yono jenenge, Mbah. Ngono iku biasane isih, Mbah, wong loro rondo. Pak Yono iki lho wonge. Wong diluru Mbah iku apa? Diluru cewek ke Bapak. Tuku lho wong enem aku. Ngono wong enem iki mangan sih. Aku tuku cewek, Pak. Diladeni, Pak. Dikoni cewek.